rasa melu-melu. Ngomah wae. Emangnya kok neng gitu mas? Itu urusanmu. Aku melu mas. Nah iso. Lapar balapan. Hah? Balapan? Aku seneng banget loh mas balapan. Alah, cah cilik rasa melu-melu seneng ngomah wae. Mas aku melu mas. Ora. Ah, melu ya mas ya. Ora aku nang ngomah lho. Kancane bapak ya. Kowe iki ngapa melu metot-metot ke lho? Aku ora melu mas. Seneng ngomah wae. Yang ning omah ra. Aku mau balapan mas. Aku kan pengen banget jadi pembalap. Iki urusane cah gede, cah cilik ora usah melu-melu. Kowe iki jek cilik, seneng omah wae. Desa pinjur ora kena dikandhani iki maksudmu piye? Semangat karo Mas Pak. Pengen melu aku mas. Omah. Apa to ki udur we Kakang Adi. Napa jenenge kita loro ki udur we. Iki yo mase yo. Mbek adine yo ngono. Jenenge ki arep mendi? Apa dolan? Oh, lah adine mbok dijak. Ora iso wong urusane wong gedhe cah cilik melu-melu. Kowe ki yo cah cilik yo melu-melu urusan wong gedhe. Aku pengen balapan pak. Aku pengen jadi pembalap pak. Cah balapan sapa awar dolan. Nggak mau jarine pengen balapan. Arep dolan. Mbok pisan-pisan ki adine dijak to lele. Gah, cah cilik repot dhewe to, Pak. Yo wis. Kowe iki dolane mbek cah cilik ya aja karo cah gedhe. Aku Le. pengen jadi pembalap pak. Lho, kowe iki arep balapan to, Le? Ora arep kancaku. Walah, dia anak lanang loro ya udur wae. Dah to lele. Sus aku tak makasih Pak, gandeng kancaku. Wis, ya wis. Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam. Mas aku Wis. pengen melu. Kowe dolan mbek wakijo kae lho, lele. Pengen melu balapan. Aja wis curahan urusanane wong gedhe iki. Wis engko mbek anu wakijo. Sampai ning omah dhewe karo bapak iki. Mas. Loh, elak lagi men to. Ngopo ya jane? Wah, jalan parane. Nangis sih. Ora aku ora nangis. Isi nek wis gedhe nangis sih. Ora aku ora nangis. Lah kuwi nangis sih. Nangis. Aku lagi. Nangis. Ora. Nangis. Ora aku ora nangis kok. Lah kuwi kok ngono nangis. Oh, kowe iki pengen balapan to? Iya, aku pengen nonton balapan karo masku. Oh, nek balapan iki aku ngerti. Cedhak omahku kono kae lho. Masa tidak mau? Iya to. Berarti Ono, kowe ono. berarti kowe kerep nonton balapan? Kerep to. Lah kowe ora ngomong karo aku. Mau. Jadi balap kok. Ono balap sih. Paling bener Rocky. Aku yo pengen. Wakijo. Kowe nak dolanan ra sampe wong gedhe. Aku ono dolanan. Dolan apa, Pak? Balapan wae. Balapan tradisional. Di Apa Pak? Proses. Kilo. Dolanan. kok ban iki Pak Balapan ban. Terus carane piye, Pak? Ini lho Le carane. Iki nggo pukul. Aku dipukul. Oke. Iya. Oh, Le. Ayo jajal ya. Iki aku Ono jajal, ojo ning kene. Baik
Jalan kono. Iya. Eh, Loro terus. halo. Banku. Wah, kae wah gimin kek. Wah, wedi aku. Kowe meneh. Ngerti ora kene iki nggo balapan motor, ora nggo dolanan caci lek. Aku ya balapan. Aku totokan kalau kalah, ngerti ora? Aku balapan Mas. Cilik angel dikadiani. Kalah aku kae, ngerti ora? Beli kono kowe. Aku ya balapan Mas. Oh, lah nangis meneh. Oh, lah cangkem kembeng. Woi, malah kowe wedi ndelik ning kono. Ya tapi kan aku ora nangis. Malah kowe wedi. Lah iso, aku ora nangis kaya kowe ya, bocah gombeng. Aku ora nangis yo. Lah. Woi, daripada nangis, ayo dolan wae. Ayo. Dolan apa? Balapannya to yo. Yo, Timbang ngurusi kangmu. mesti sing menang aku kowe kalah. Ora iso aku malah Kemenangan no. Jadi aku iki. Kono ya, kono. Kono wae. Oh, iya aku. Siji, loro, telu.
narkobane rono iki salah. Ban, wis salah durono arahe ning rono, ngerti ra? Ora ngerti, Bos. Ah, makane rono yo. Oke, Goblok. ampun, Bos. hilang. Iya, lek ngomong karo Pak iki. Guru-guru lagi. Walah. Anakku lanang loro iki jane endi to? Pat bayunan. Kayak ngene. Kita kan di Tommy. Iya ya, iki ngendi ya? Teng nih. Nyamuknya akeh. Pae. Pak. Pae aku rasa bali, Pae. Iya jalan kowe ya. Aku kowe ada-ada. Ora ngerti yo. Lah bos sing ngejak tekan kene mau. Pae iki ngendi, Pae? Pak. Pae. Ngendi, Pae?